Ora coba ki ngaturke Mbak Apri, Mbak Mimin. Iya, diaturi jemeneng. Monggo aja dipleroki, Ca. Monggo. Monggo jemeneng, Mbak. Ayo. Yo. Ojo ditinggal tapi pandhen kate pura. Mengko keri ing jaman. Ojo sing eling. Eling tak apa. Lawang mangmu, Ca. Ajane bener kandang. Yo. Tawang mangu kutane gunung lawu kebagan pariwisata. Dina minggu muda-mudi asa sonjo balik kembang ombang-ombang tekane grojogan sewu ceria kang padha lumaku jawil sinawil karo mesembuyu kemping tawa kamu indah. Wilujeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Sugeng dalu Mbak Limbu Mak Cangi. Wilujeng dalu Mbak Limbu. Alah mangsaku. Jenengan ngringgit ki aku terus kelingan sing ora-ora lho, Mas. Nek Ya, sampean napa dhisik ta? angger paring dawuh ki Budhe Mimin nyuwun berkahipun mesti Wah. ora tau jenengan kula job tanggal ngeten ora. Budhe Mimin nyuwun berkahipun. Lera mongkok atine wong tuwa nek dingonokke kuwi piye? Wah. Berkah ki luweh anu ijabah Ijabah. luweh lah nggih luweh. Nggih. Bobote ki luweh gedhe timbang duit. Ya. Sampean mongkok. Mongkok Padahal seneng. sing WA ki jane ya mungkuk-mungkuk. Lho sakene ngejeni awake dhewe sebagai partner kanca Iya. seniman aja ngoten ta Mbak Limbo. Gumun kuwi mentele lho sayahene ya ora suda-suda. Lah pripun kok ya ciri wanci kok ya menika. Tuwone mentel. Endah nom-nomane kaya ngapa ya lek Sukimen ki. Nom-nomane ngetek-ngetekke pengendang nek aku. Wah. Termasuk anu barang pengendang weton beteng. Oh nek iku sirian nek kalih niku. Oh, sirian. Sirian benten. Tak menyapa-nyapa sik ya, Jeng. Nggih, Sing monggo. sing kudune disapa sapa? Tak sapa sik. Monggo. Ya. Menyang Semin Heeh. tuku selat. Apa kuwi? Pak Amin mugi tansah sehat. Amin. Seko Kominfo. Diskominfo. Eh. Terus apa meneh, Le? Terus malih ya atau kereneng wadah tahu. Artine Pak Sugeng mugi tansah rahayu. Amin. Iki mau staf ahli. Ya. sapa meneh? Neng Kartosuro Heeh. bablas neng Solo. Piye? Mbah Daryono nyun sewu aku saiki ra bolo. Lah ngapa lho lah kok Wis karo menak badar kok kaya Pon aku jak ngono. ngintik-intik tetep sedulur ning nyun sewu wektu dina iki ora bolo sik nyun sewu Mbah Dar nyun sewu ku arep tak klarifikasi arep tak tundes. Lah ndek luput apa Dik Le Badar? perkara apa? Aku ceritane di ghosting karo Mbah Dak di PHP ngono ki lho. Oh, basa cah nom. Kok tak WA apa tak WA. Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih. Menika sosialisasi gempur rokok ilegal. Gempur Anjir. rokok ilegal. Pripun jenengan badhe ngaturke menapa? Nggih, nyatanipun cukai tembakau menika menyumbang besar terhadap negara. Ya, nomor 3 kok sing diandharke Mbak Limbo Ya. mau. Ya, setelah PPH dan PPN. PPN. Sejumlah
170 Triliun. triliun di tahun 2020 loh, para luar biasa. Luar Dan biasa. nanti kembali kepada masyarakat nggo bangun kepentingan infrastruktur lan sak piturute kanggo masyarakat. Jadi untuk para perokok aktif, Contohnya kalau beli rokok itu harus yang ada pita cukainya, Nah. yang legal. Ora sing rokok polos, ora rokok Nah, bodong. Pokoknya titikane nek sing ilegal kuwi ora enak. Kowe ya ora jadi kudu enak. milih sing legal. Nah, Ora jenengan iki status iki kula niku ya legal apa ilegal? Wong wedok ndek tembolok iki ya ilegal. legal. Nek kula kan wong wedok polos. Polos. Tanpa cukai. Ora nggo popong Ora oleh. Mas ya. Nah. Kaya rokok bekas lungsuran kok wis dienggo templeke meneh. Sing Dados nawi mundut rokok sing legal. legal. Secara tidak langsung kita itu juga menyumbang untuk negara. Melu cawe-cawe nyumbang negara. Loh. Satu batangnya kemarin sudah kalau wingi sampun dipunandharakan Nggih, itu sekitar 800 800 sekian. Ya, Hampir rupiah. 900 rupiah per batang. Kalau setiap ada Mbak Limbuk mau, ra itu jenenge rokok Jalu Pandoyo kok dikai rokok Boim Wibowo. penoleh. Ra itu. Kadoan. Ra ya Boim. Jeglek. Boim Wahyudi, jeglek kadoan. Ra sesuai. Sesuai. Lah, Iya, iya. cor wong mayang jaluke Mas Jalu kok le makat Boim ya kosek-kosek. Sorry bro, kita sahabat. Ora soalnya kuwi iki saiki ya dadi juragan tratak barang ngono lho maksude. Ya, Ora Menika Mbak Apri Mbak Mimin. Iji. Sineng kuyung para kadang-kadang kerawitan dalang muda. Dalang muda. Lagi asring ngawur to. Asring. Dalang Muda Klaten. Pripun raose pripun? Diiringi para kadang-kadang niku pripun? Remen sangat alhamdulillah rencang-rencang dalang muda semakin berkembang. Lah ya aku nek wis pamwis surut aku saya leren ya saudara generasi Pri. Lak neng ndi yo, Lek? Lah gendrah iki ra neruske ha dol makmal le. Lah iki ra calon putraku ta gendrah iki lah. Makmal sik le dadi upama aku sesuk guys ora leren nyinden sliramu terus ke perjuangku babakan ngon seni ngono. Lah, nek wis ra nyinden terus liraimu dadi apa? Kok seliraimu? Seliraku. Oh, silam. Ha nggih, Mbak Apri. Nggih. Mbak Mimin. Jenengan nggih nyuwun sewu menika berhubungan karo rokok. Nggih. Remen kali rokok. Nah. Nggih ngoten. Nggih remen. Masuk. Ya masuk. Nggih. Ora coba tak tes. Nah. Coba jenengan ngertos rokok jarum. Nggih. Jarum ngertos. Jarum niku singkatane napa? Apa, Lek? Jarum, Lek. Jarang di rumah, Jarum super niku singkatane napa? jarang di rumah, suka pergi. Nah, wah, Mbak Mimin ini dagelan lawas ya. Apa no? Nek Suka pergi maksudnya pergi gue positif apa negatif? nek dagelan lenang ki ora ngono. Lah piye? Pripun? Jarang di rumah, suka perempuan. Wah. Ya, kadang kowe ra seneng wedok. Aku iki jenenge piye to Pri yang jadi ceritane wedok. Oh, lah iya kan kowe peranmu wedok. Ngebom nang panggung. Iku jarum, nek Ji Samsu, Mbak. Di Samsu, Lek. Nggih, ayo. Ji Samsu. Nika mengingat kembali singkatannya apa? Ayo, apa? Ya. Jiwaku semua untuk masuk surga. Oh. Mulai sok ngaji ya kowe Pri. Dan. Ngaji ibadah 5 wektu. Oh, sik to. Iki ki ndek mbok dekintel ndi. Lah ya kok iki Ah iya. dagelane ndek suwargi kok mangkeke kula lho teratapan to aku. Iya, nek bentul, ayo aparah bentul. Iki mumpung nggon rokok kok. Apa yo? Apa Mas Baim? Kok nyanu lho, nyontek Lali lho. aku kok, lali. Bentul. Nek cara jenengan napa? Bentuknya nona manis untuk lelaki. Untuk lelaki. Nah, nek minak jinggo mesti apa? Iki apal iki nek iki paling apal dhewe. Iki rokok lho. Lah nggih lagi rokok. Minak jinggo ki Lah apa? nek niki kan nggih pun pakulinan. Iki basane dhisik nek zaman jahiliyah dhisik kok. Nah, Miring penak jengking monggo. iki wong rokok lho. Rokok. Rokok. Ya iya. Wajan
Wah, jebule Mbak Mimin akiyune ya isih. Nggih tesih lantip kula niku. Iya. Ukuran wanita paruh baya untuk kula tesih lantip. Cek Paruh wening. baya. Cek wening ngoten lho. Saiki kan bas wis lalen buyuten, kedua cerah mudeng, lemara sapa kok iso apa nduk. Ngono nek kula tesih lantip, wening, cerdas. Iya. Lah nek niku jenengan niku rak semonten. Nggih. Lah nek niku ponakan kula Tole Banu niku putrane Mbak Ani kali Mas Gatot. Oh nggih. Karo buke iso wadul. Bu, aku sok nek mayang apa ya sindene Bu Sri mantep kae ya Bu. Cilik kae ya pikire. Kaya ngeningking. Ah iya. Ya mungkin ki panjang Yosua iso nenggani putu-putune ya Pak. Amin. Buyut-buyut canggah waring, udek-udek sipun. Marmetake. Menika ngaturaken panuwun Mbak Mimin Panuwun, Papri. nggih. Menika katur Bapak Tumiono. Hansis kalian Ya. Ibu. Nggih, salam-salam monggo. Nggih, matur sembah nuwun kagem Bapak Haji Tumiono sekalian Ibu Ibu Warsini. Warsini. Iya. Kalau wau sampun WA. Oh nggih. Bu Warsini kok darani wong sibuk ngono. Bu Warsini mbok pameri schedule iki. Lagi schedule mungkin kang paring panjenengan Ibu. Wong Pak Tumiono kok dipameri schedule. Lah nek maring nggih beliau kok nggih. Ah, iya. Nggih menika sakderengipun ngaturi Mbak Eka. Nggih. Nggih monggo menika Mbak Mimin Mbak Apri. Nggih. Kula nyuwun nggih menika bawa. Eka disimpen sik kok aku ndak Nggih, kalah ayu. Mbak menika Mbak Eka. Ya ibarate kembang iki ya kose. Nes ngadegku ndak kalah ayu aku. Iya. Dari kayu dhewe. Ya ayu nek dhewe. Lah iya. Mau neng nggon petengan wah wis Nggih, ayu. nyuwun pangkur Semarangan Mbak Apri Mbak Mimin. Pangkur Semarang. Panggur Semar aja Iya, nak. wis suwe ra metu. Semarang niku kadoan niku mbok Oh, kadoan. pangkur sanese mawon. Nggih, monggo sak paring-paringipun. Apa Menika ugi kula aturaken Mbak Apri Mbak Mimin. Nggih. Kalian Ibu Nggih. Bupati. Ibu Haja Sri Ibu Haja Sri Mulyani. Sekalian Bapak Bapak Kanjeng Bupati Sepuh. Bapak Bapak Haji Sunarno. SEM. SEM. Monggo bawa menapa sak paring-paringipun. Monggo. Menika kan Dik Min dek wingi pun latihan. Latihan apa, Dik? Latihan bawanipun iku pokoke pun olah swanten. Nggih. Apa Lek kali judule sing Sing mbok tepri. anu. Oh. Sinom anu Grandel. Sinom Grandel. Sinom Grandel. Wah. Ataranipun yen sewu. Nyongo Pak Sigit. Ya. Nduk Eka sing sabar sik ya Nduk, engko kualitas akan menentukan nanti Wah. sini. Nah, dadi Eka Mimin karo Eka iki kualitase engko endi ngono lho. Iya, wah jan. Ora coba, Dik. Sing ngringi-ringi suarane ya ngopo? Ndak darane kula mung bangsane sing rog-rogan terus. Alus, klasik ya Wah, bakal. klasik. Memanisme kanggo jiwa Para kadang dalang muda tepuk tangan kagem Mbak Mimin, Co. Suarane wis maleh. Maleh pun saknipun bakoh Mimin niku. Mula nek umuk ya wis pancen. Lah ya sembodo. Sembodo, Apa ger lambene gedabyah tekan kono kualitas 0 lho blangkah Ah. apa? Iki mau sing muni aki. Lah iya, Mbak Mimin to lah ya. Mbak Mimin to? Mbak Mimin kowe. Oh, lah. Cih, pancen ya. Mbak Apri kok ya ngono. Apri cek junior cek. Ah. Agek pemula kok kaya ngono. Apa Mas Jalu ki ngantuk ya Lek? Ora coba baleni neh, anu bacutke, kowe coba. agawe ruciting gale Wong tuwa ora kena nggo tuntunan iki. Lah pripun ta? Wong nyuwara kok anune ra mengo iki ya. Oh, alah. Ya coba saiki, Mbak Iya. Mimin dites. Ayo Lho. coba. Lho, wong ki nek nggo daya pangaribawa, lagi unjal napas wis dadi gumuning para pamirsa. Lho. Unjal napas. Lagi ada unjal napas lho. Wis tepuk tangan ketok. Iki sing arep ditokke apa iki bangsane glugu apa-apa. Dek kaya jaran unjal napas. Lara apa? Wah nih ya wis meh apik. Mbak Apri meh apik nggih, Mbak. Oh, Meh, nggih, meh. pun. Wah, wis meh. Berarti kan iso, Mendekati. iso berkembang isihan. berkembang. Oh, dadi ora mung stuck ning kono. Nah, ora staccato.
Lho, nyambung Gregele ya. ora nyolong napas. Iya, wis pokoknya apik kok. Hadia umpama Sudah pancing kok. mundut rokmi Nyawu. Wah. Pak Amin pripun Pak? Biasa. Sampun menang penggalih to Pak? Menawi minjang tidhawi malih acara Diskominfo nggih dados tetep mimini dados sentralipun ngaten nggih. Sentrat. Sentrat ki pakan sapi. Sentral ki. ki Pakan wedhus kok. anu pusat perhatian ngoten Oh. lho. Lah, dadi Tak kira kowe iki sentral. ger pelengkap penderita, aku sentrale tetep aku. Iya, iya. Ya tral. Apa jare Ya iki sing gampang ya kowe kudu latihan. tartamtu. Vokal konsonan harus jelas. Wah. Nyuara kok kowe diseret iku grenengan apa piye lho? Iya, wis. Vokal konsonan, lafal pelafalan ki harus lah. Pokoknya sinden senior ki pokoknya. Nah, aja mung waton kedel. Burung dasare urung kuat kok. Kayak bar ketempelan neng ndi ora kok iso kaya. Tak tuh. Kok kodame metu iki piye lho iki? Kalau menjinge kleru ya kok. Ora kuat tak coba bar kontraksi ki lho terus ra. Oh, kuat. kontraksi. Iji. Jare bar Bang. Jan. Mosok bendina kok flek. Ayo bacotna, ndak juga nyuwun duka Pak Amin, Pak Sugeng. Mbah Dar kula mboten bolo. flek iki kudune kena ning lambe iki. Ayo nak. Ibarat wong numpak perahu Karo gurune ya kacek sithik. Kadek sithik 11 12. Dadi nek aku sok hijrah ning Jakarta meneh dadi duta ning luar negeri. Oh. Nggih. Ora tido-tido ninggal kowe ning Klaten. Soale Wow. wis ana regenerasi, ana tongkat estafet. Wow. Pinter aja mung dienggo dhewe ning pinter kanggo sapa wae dadi timbeke tetep bakoh lho. Nggih, Mbak Apri. Aja nganti ditinggal mimin kene kok. Sewayi-wayah kudu sing ikhlas. nggih no. Loh, ajare arep luar negeri. Lah jare karep Jare arep hijrah. Jenenge jembarke serawung, jembarke Oh. wawasan ngono lho, Bri. Berapi toto-toto. Wis meling-meling iki. Iki matur nuwun lho, Bri Ngapa? karo acara gempur rokok Rokok ilegal ilegal. di Diskominfo. Ha-ha. Kejaba pagelaran wayang, heeh to. Wingi ya wis campur sari, Campur sesuk sari. bakale pentas kolaborasi, burung ana ketoprak lan sak pitur dadi insyaallah kanca-kanca seniman sithik mboko sithik wis mulai iso makarya. Senajan to nek kon mengcover semuanya pancen durung iso. Iya. Ketoprakipun tanggal pinten, Mbak? Tanggal Insyaallah tanggal sekawan sekawan gangsal. Oh. Menawi ketoprak kula tanggal 26 mbok pilih Tanggal niki. 26 wonten? Mbah, wingi pun sepik-sepik kalih, Mbah. Daryono ning mboten deal. Oh, betul deal. Dadi kula jek jotak kalih Mbah Der. Oh, nggih. Jan nggih, lancar. 26 mirsani nggih, Mbah. Nggih. Kula ajeng gambyong sesuk. Kula Nggih. nyon sewu, selama ini kan saya selalu tertutup. Tertutup. Sesuk-sesuk kula ngangge pinjungan sak menten, Weh. pentise ketok, biak. Ya nggo kemben ini. Kemben semene. Hati-hati. Lah ngopo? Kanduke metu. Gawean lawas. Iki selatihan ngene sik. Lho, sesuk kan dadi lho wis latihan. Glani, Sik, Jan. sesuk nek pinjungan wis. Lho iki agak nyicil nyawang pundake Mimin kaya ngopo sesuk Mas iki Boim ki nyerek-nyerekke lho. Kok ora terangsang malah umur. Wah, nyepelekke kae. pelekke nek kuwi pelecehan. Pelecehan kuwi jenenge. Ketoke kowe ngece aku ning padha ae kowe ngece karo sing nyiptakke umat iki. Wah. Kowe padha ae ngono. Sakmene iki sing setuju Padha karo ae kowe apa? iki gur siji kok, Lek. Apa? Sing setuju karo kowe sing sangat terangsang karo kowe. Sapa? Wisnu. Kan mau ngawaske kok ora kedep lho. Halo, Bro. Wah, Karo bayang. wis sing endi?
Wis dukono to. Mo. Ayo Pri. Monggo. Lumampah tanpa Menika ugi dipun giaraken sacara live streaming gitu. Nggih. Sanggar Cemara. Sanggar Cemara. Sanggar Cemara. Kalian Kominfo. Kominfo. Kalian Haji Sun. Sembah nuwun. Hampir 3.000-an, hampir 3.000-an. Pundi Sanggar Cemara. Di Sanggar Cemara 1.000 sekian. Lajeng Haji Sun juga 500-an sekian. Oh, sing ngenong kula. Sing ngenong kula. Oh, nek. Iya. Sing ngenong itu pengaruh nggih. Mergo sing ngenong atine. Mas Anan. Ha iya. Mangga. Neng madyane jala niti es wening kaya Mak Olivia ya suara. Jan. Mak nyun duka menawi levelipun kula mengke sedikit-sedikit semakin merangkak. Wah, Iya. Kayak Mak Olivia 20 tahun kas. iya iya. Nggih. Temah ganjeng angin janeng paku lingan. Nggih, monggo. Kula nyuwun gelo, Mbak. Gelon sih. Nggih. Kecewa. Nah, monggo. Jas. Sing buka celok aku Pak kowe. Seliramu. Wah, sing Ning endi nggonku goleki bate mong pengen ketemu nah yen tak parani mung nuruti karepe hati bareng saiki katamu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal atiku loh tumetes nalasi pipiku yen pancene ora tresna mbak ya kandha sing saja asikeme gelati aku ora bakal terus piye Pri? ya, monggo. Kaya Kaya ngene lah lakonku biyen napa kok dadak ketemu Seragen nggih. Mbak Eka, kula aturi jumeneng, Mbak. yen pancene ditinggal gawe gelo ati salawas Yo yo. hey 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 iya iya
ada tak par. Oh tumetes Geger. Mbak Yuk. Eka. Kaya ngene lelaku biyen nopo kon dadak ketemu yen pancene ditinggal awe kelo ati salawase. Halo Mbak Eka. Halo Bandung Mas Jalu. Wah, jan. Pripun kabare? Alhamdulillah kabare Pekli. Apa Pilih kuwi? pripun? Apik sekali. Ya madeg to. Kok madeg ngopo? kaya tau ngerti ngono ya Bri. Sing duwe modek. Kaya kahanan. Aku ra duwe dadi ya ra model. Wah, jan. Jan seneng banget. Nggih, Mbak pripun? Cange saged sowan wonten mriki. Nggih. Nggih. Iki ngendi? Wonten dalemipun Bapak Haji Tumiono. Haji Tumiono Joglo saha Ibu Tumiono. Warsini Wonten- dalam acara Gempur rokok ilegal. mangsa aku anggere ngono kok. Ayu iso ayu kowe ning banter ya mesti kene to. Ya lanang kok karo padha. Nek Mbak Apri, Nun. Mbak Mimi ini jajar Mbak Eka ya jebule ora kalah pamor. Raje, kula Iya, kula tenan. matur ing ngajeng. Saestu kula nek kalih Mbak Yu Mimin menika mboten wani kula ndak Wah. kualat mergane menika guru kula. Lah. Dwija. Dwija. Jebule ora mung ngumuk tok pancen tenan jajarke Iki ya. leres. Sang Maha Guru. Ya Sang Maha Guru. Sang Maha Guru. Jadi kalian berikan menang enom. Pengalaman, literatur, budaya dan apapun ya saya kalah. Lagi men, Pripun? wis tau ngrasakne telek urung? Wis mau masakku omong kamu ki kudu tak dublak. Wis darno sok kono sok mlebu swarga rak gur gelungane tok. Swarga neraka ora kowe lene tok Gusti Allah. Malaikat rokep atitis nyatet nang kene kok. Lah kowe kakan umuk kok. ngetungi dosane menungso. Sugeng dalu Nduk Eka. Halo jendal, Ajar Pak Yu kendhet. Mimin. Tepi saking Nggih. Kebumen. Nggih. Sowan mriki ya wong ayu. Iya. Jane ora patek ayu kan rombongan. Terus sia-sia lho. Terus karo aku sia-sia. Nek ra menang asli. Ya, menang asli arep ngopo? Menang legal. Menang legal kowe. Wah, gempur. Heeh. Kudune digempur sing ngono-ngono kuwi. Ya sadurunge digempur aku rusakan sik Mas Boim. Aku rusakan sik. Nek gempur barang Nang, mending ra ya eman to. Nang, Kayak barang mending ngene kok arep digempur ki. Aku Ah. rusakan sik Mas men ngatek rojah-rajah kae. Iya. Ya Allah. Menika wau wonten ingkang ngersaken sinten Mbak Bu Warsini. Ibu nggih? Warsini. Tumiono ngersakaken ngersakne Banyumasan. Banyumasan. Eling-eling. Mbok anu nggih Napa? bawane Asmarandono. Sing Wah. sing cakepane pripun Mbak Eka? Kewer-kewer. Kewer-kewer. Katae Bu Warsini ki terkewer-kewer. Cakepane sing nika lho Kak Apri sing nganggo terkewer-kewer. Oh. Ah, iya. Biyen inyong ikin cilik. Zaman aku isih cilik. Biyen inyong gen cilik. Heeh, mesti kowe cilikanmu jek kewer-kewer. Diopeni piung rama. Aku Monggo gumun. Mbah Dar. Gumun pripun? Gumun Bu Warsini kok yo ngerti langgam-langgam lagu-lagu Banyumasan. Banyumasan. Iki padahal ki wis meh ketilep lho. Arang metu ya Mbak Arang Lisan. metu, paling metu eling-eling Raden Arya Werkudara. Nggih. Kuwi sajeg jumblek iki kok yo metu lho. Ibu, Piyayi budaya. Piyayi budaya. dasar Ibu Haja Warsini remen marang budaya, ngopeni budaya, dan sering chat karo aku. Tengane. Bu Warsini menika sak Tangan kanane Bu Warsini. kula caosi referensi menika lagu-lagu pokokan kang Kowe sampun damu kependem aku ngono. Bu Warsini. Udu tangan kanan. Utuh tangan kanan. Tangan panjang. Apa aku ya nyolongi, Pri? Mereka ugi kula aturaken Pak Daryono kalian Pak Oh Bambang. endi? Mbah Dar? Mbah Dar, halo. Anu,
mau ngersane ngetoprak jare Mbah Daryo. Wah, arep ketoprak. Oh iya, Mbah Dar dados Mas Broto. Mas Broto anu Mas Brot. Pak Bambang dados Warok. Pak Bambang dadi suruh gento. Mbak Mimin. Dalam. Pak De Parno menika izin. Oh, ngaten Mbah Parno. Biasanipun mau dalu nggih sampun berkahi. Pak dalu nggih, nggih. Kalau wingi berkahi. Mboten dados menapa wong dek ning Jakarta dhewe rong dina ya ditunggoni terus dikancani. Weh. Dikancani. Dikancani ngantos tancep kayon. Pak Parno ngancani kowe lek kimen. Oh, ning wayangan ning Cilengsi wingi lho. Weh. Jan kemayumu iki lho. Ha iya. Dipun kawarnaken lenggah kula wonten mriki nggih. Oh nggih. Oh, gawan dalang. Gawan dalang. Iya. Peniti. Mangga. Dipun gendong kewer Ngapa? Yoga ini. Ngapa? Yoga putrane Pak Kasim iki lho. Aku ki mbakmu gede ya, Le. Aja suka krama ngono kuwi lho. Oke, manut ya digelar ning jagat iki lho, ora kudu aku. Amit. Mesake kowe iki lho. Langkahmu isih ombo, isih ombo jangkahmu ngono lho. Kok yoga ki tekan marak tom-tomen. Wong wedok diler garek milih aja aku mbakmu gede to, Le. Mbak Mimin. Nggih. Ampun sembrono lho, kae yang nusul ya lho. Sinten to? Beda karo bontot ya lho nusul. Ya ampun beda. Kawekku aja macam-macam. Beda Gapero budaya ya. Gapero. Beda menika Kang Ngripta Lelagon Sotyo. Talenta muda. Semangat ya Tole. Tresnane wong tua marang putra-putrane. Dililing lan disawang inyong nangis tulung-tulung. Iki tibane eling-eling nggih. Eling-eling Mbak Eka, nek le Jaipong ki Mas Cukris cetha apik. Ning kan tahu kulino malahan. Le Jaipong Boim ya wis jelek kasarane. Jelek. Ya apik. Ning kan sesuatu kan ana titik jemu to lho. Apik Mas, apik hebat. Ning kan manusia tetap ada titik jemu to di mana di situ kok apik tapi kok wis kulino. Saiki upama le Jaipong ki bontot ngono masuk ra iki lah ya bontot iki talin dongkate sing gawe legane. Kowe ya dalang muda Klaten lho tak kepruk tak abrik dhewe lah bontot leganono mbok demo iki. Ngene. Bahwasanya seni itu menyatukan. Dia bengi kok galak banget. Ayo Tole, ayo. Ayo Tole kerja. Iya apa ora? Ayo. Lho, menika tulasipun Ki Warsita Petuk nggih. Yo, ayo Tole mriki. Yo Mas Bontot. Monggo Mas Bontot. Nglegani Mas Jalu. Ayo. Ora. Iki jare April iki ganas. Oh, jadi gandeng, Oh, jadi gandeng. Oh, yalah. Bontot iki saiki iki slatenane angel. Ayo le. Kudu senengane sing sepuh-sepuh ngono kuwi. Nah, ayo le Tat. Ya Allah, bontot senengane tante-tante. Senengane ngono-ngono kuwi ya. Mula tak kari jangan-jangan emoh. Mas Bontot menika putranipun Ki Warsita Petuk saking Kurung Ceper. Nah. Kok monggang iki ya. Nah, nek ngene rak ya melu seneng melu mongkok ngono ki lho. Regenerasi dalang, regenerasi yoga, regenerasi sinden neng Klaten ki terus berjalan. Terus berjalan. Mbak Eka. Nggih. Menika para kadang dalang Kaneman Klaten menika. Nggih, luar biasa. Melu seneng, Mas. Nggih. Aku dhewe ya ora mung dalang sinden-sinden tak klumpukke dadi siji kabeh. Nggih. Ingkang ngasta bonang jan mboten kemutan mboten lali to. Menika nggih dalang. Wah iki kanca lara apa lho, Mas? Tenan aku ke saksi hidup kae. Anu Mas, anu to. Aku dicopet ning bis lho, sak bis copet kabeh karo kae. Oh, zaman perjuangan ngebis. Perjuangan. Ndemen yo pas bar melu bapake nggih. Dirayah wong pirang-pirang iki. Tur aku yo apik. Umpama aku bar ketemu kono aku anak ya tak oleh duit titipan kono Mbak Eka aku padahal kan kowe ora titip to. Iki titipan kono Eka niku nggo jaga prajamu ning ngarepe Mas Warto yo. Matur nuwun ya Jan. Kowe kok ya apik men dadi aku ki
ya. Lan kuwi kabeh upama. Umpama ngejokke nota. Mangga. Parikane banyu masan. Tepuk tangan kagem para kadang dalang muda. Bergas ya, Mbak ya. Aduh, iki apa ya wedakmu udah luntur ta, Lek? Lah kan kono kan anu apa kulite iki nek diwedaki wis longsor. Rai kok longsor mri kok kaya tebing. Longsor. Aku iki jane ya karepku ya nek wedake kae rak pon. Aku ya bintang tamu tak sak ndure pon. Apa? Wage kliwon legi karepku. Wedakku iki wedak legi. Nek kok malah dirubung laler karo semut. Aduh.
Ning iki luwih apike elek. Piye? Nek ketoprakan ngono piye to? Ya aku manut Pripun Mbak Dar? Mbak Dar, ayo. Pomo pilihane. Monggo Mbak Dar. Monggo. Mboten napa-napa. Waduh. Mbah Dar monggo. Mas Subrata monggo panjenengan tindak Monggo. wonten iki Mas Subrata. Monggo Mbah Dar. Rene Tanjung. Sri Tanjung. Jaluk apa? Suminten. Edane kok tak bangeten rono. Njaluk bubuk, Mbak. Oh. Nggih, matur nuwun sanget iki mau jan gumyak banget karo kanca-kanca dalang muda. Alhamdulillah bengi iki brigas banget Mas Jalu. Nggih. Wah, jan pertunjukannya adalah beda dengan yang Beda beda. kecut sak uni-uni. Nah, nggih. Klasikipun pikantuk lajeng gugaipun. Dasare Klaten kuwi ndek ikon. Nggih. Nek sinden ora enek sing jenenge Apri Mimin kuwi urung komplit ngono. Wah. Heeh, jare Mas Narno ngono kok. Nek Oke. Sragen kuwi ya duwe Eka ngono lho. Eka uget-uget Sragen. Heeh, terus nek Karanganyar duweke cah kuwi. Aku ki mbuh ora ning Kowe jane asline ngendi to? Ning Karanganyar Ora diakoni. Aku Ning ngeten Mbah Dar. Pripun, pripun, Mas Miturut Jalu? dawuhipun Bapak Sunarno menika, Heeh, kanthi Mbak Gasumbe. Mimin kalian Mbak Apri menika sebagai ikon soal dipatung ning perbatasan. Oh, ngoten. Digawe batas- patung sok Ben. Oh diabadikan, diabadikan. Dia apa kedika. Banyu keras kowe. Masalah iki mau ngantek ngene bojoku tekon, "Pak, anu bintang tamune sapa?" Apri Mimin, "Mbah, aku melu." Wah. Kalau Endi? kono ibune. Mbok kan udah sisan lho, Pak. Tak gawa ngebaki nggon. Apa to? Nyuwun duka kula kalih Pak Ewa mung gegojekan. Ah. Kita tetep padha-padha Oh, wedok iki iso ngenggoni. kae wis tamblek ya, Min. Apa Wis tamblek. Ibu niku curiga tentang kita berdua ya, Mbak? Mestine. Mosok kok kowe heeh to, Pak? Ngono. Alah, lah wene karo Mbak Tari ora gur tok tek tok tok gong, tok tek Nggih. tok tek tok gong. Malah ger lesok jumbenglung. Ning aja lali Aku rohnya. bayangke iki apa ya? Pentung-pentungan. Iki mau fitrahnya itu kan gempur, Gempur rokok rokok ilegal. Ature Pak Kemenpo. Apa Kemenpo ya? Kominfo. Nah, Kominfo. Sing iso Mbak Mimin Kominfo. Lah. Nggih, matur nuwun sangat dengan bekerja sama. Ya nyatane Kominfo sangat bagus lah untuk bisa mengadakan suatu kegiatan seperti ini. Ning nggih aja lali terus-terusan gitu. Kami dari Joglo Tumiyono hanya bisa menyediakan tempat, sok terkadang ya wedangan ngono ya. Ya ora apa-apa Kak. Kowe njaluk toprakan kene to bisa jare. Nggih to ya. Kono ya ora apa-apa di ACC engko Ora, tak matur. wis bacot. Tak matur juragan. Bacot wis aku Ayo, nesuwo, nesuwo. Piye? Piye? Aku radi ACC aku wis gak. Aku wis radi Mas Mul gak ingin ngomong di ACC. Mbak Tari iki ngene iki. Anu Mimin ki ndengi ya anu ketoprakane ora tak ACC kowe ae Kang ngono kuwi lho lek iki. Iya ya. Ning mboten napa-napa. Ora Mbok apa-apa. ning kene mbok ning Sanggar Cemara. Sesuk tak sawer, Ten pundi tenang mawon ae. Sami ingkang mawon. sami mawon. Iya plerak peleruk to Apri. Bangane jenengan disio-sio to, Mbah, kula kok malah mesake. Oh lho. Kok Budar sabar nggih Budar. seneng menupani bojone wong. Kok wis Heeh. Iki mau ngopo? Ayo nek Mas Bambang nek ora rada deke engko ya piye? Heeh. Pak Imam sekalian ngoten. Masalah iki mau kan sing tunggu omah gur aku karo kono. Bos-bose do sami anu. Lah wong ngendikane nembe perjalanan. Oh, Pak Bambang kan perjalanan. Lah ya ono perjalanan. kombloro lho. Emang ya kuyuh-kuyuh Pak ae. Bambang semangga. Kalian Pak Imam di Kominfo monggo. Nah, sekalian. Nggih no. Pak Amin. Pak Amin. Monggo Pak Amin. Pak Wale. Pak Amin, ya Allah. Monggo Ya, ya wis. sekalian. Pak Amin. Iki arep dapukan apa Kah? Lah manut. Manut. Di Tanjung seminten apa? Masalah sesuk toprake nang kene nek nganti raduji sik ya piye to? Ting-ting isih. Pokoknya mban abadi itu. Suminten mawon. Suminten. Oh lah ya. Piye?
kentongamu piye? Aku ora mudeng. Truduk. Nuwun Purwiyarsa. Ki dapukane apa ya? Sumintene Mbak Ingat. Sing deklamasi anu peran kowe sik. Ya. Niki kunjuk Bostum ngelenggah enten Jakarta wau. Aku pacaran Mbah iki. Oh nggih, matur suwun. Sekeca lenggah Bapak. Tenang. Ngomah kula jagane Bapak. Diacarani. Ya, truk. Nuwun ceritane kok ngono. Nuwun, kawula nuwun. Nuwun Purwiyarsa. Wes kaya RRI. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan. Kalian Sandiwara Ketoprak Dalang Muda Kabupaten Klaten. Ing ari kelengan dalu menika kepareng hamba bar cariyos suminten edan. Wadene paraga ingkang kepareng ayahi gati. Den Mas Broto dalu menika kapatah dening Rokomas. Lho. Iya. Daryono. Rokomas wani nek ning kene aku. Hei. Suminten ing dalu menika dipun ayati dening Rayi Eka Suranti mijil saking Ladan Kitha Kebumen. Wondene Cempluk Warsia dening Princess Aprilia. Wondene mantasaning Widyawati tetungguling Waranggana mustikaning kenyotus tusing pesinden. Widodari ing kayangan Mimin Angga Inggi. Suramenggala kowe. Oh, Suramenggala wedok kok Suramenggala. Ya cocok dadi. Ya ora apa-apa. Kapatah dados Gedibal. Gedibal. Oh Suramenggala, oh Suramenggala. Sekali-sekali. Kados pundi babaring cariyos suminten edan sugeng midhangetaken sugeng mirsani Ketoprak Dalang Muda Klaten. Mendah kaya ngapa yen aku ki bisa sesandengan kalian Den Mas Broto. Rasane wis ora sabar ngantuk-antuk kapan tekane nggonku lungguh karo Den Mas Broto. Nola dola ko tamwa Sing lanang kene nyanyi garwane Mas Broto napa? Heeh. Wilujeng rawuh Den Mas. Iya. Tumrape wong tanah Jawa Ora kasusu samae jembat. moro gage nyerakipun Kakang Yayi. Den Mas. Aku izin, Bu. Bu, sorry, maaf. Kene Yayi. Inggih. Moro gage sawangen sak pungkure joglo iki ana gunung. Gunung menapa menika Den Mas? Jenenge Gunung Gambar Yayi. Gunung Gambar menika werdine napa Den Mas? Ngene gambarke katresnanku marang sliramu. Panjenengan saestu tresna dumateng pinten? Weh Den Mas rungokne sik. Oh iya. Wah, Mas suminten Broto. galake. Wah, Den Mas Broto pecicilan lho. Den Mas Broto. Iya piye Yayi? Panjenengan saestu tresna dumateng minten Den Mas? Paribasane rikma datan Pinara Sastra. Dadi ora enek ginggange ya, Nduk. Kula kok rumaos kaya mboten percaya ngoten lho Den Mas. Iya ning Ing atase minten menika mung wong desa. Kok ya Den Mas menika tresna dumateng minten tak nggih kaya tangih lamun. Aja meneh wong desa, wong gunung semen we tak parani kok Yayi. Panjenengan saestu. Heeh. Wangek gongeng ngekse
kanda panembahan piye yayi rasamu? Den Mas. Oh. Midhangetaken swantenipun panjenengan. Piye? Raosipun manah kula menika ting trecep-trecep lho Den Mas. Kandhane kok entuk. Mergane aku dhewe kuwi mau senengane ngerokok. Ngerokok? Oh, mula iso trecep-trecep kuwi mau. Ning tak weling nggih Den Mas menawi badhe ngerokok menika ampun rokok sing Trecep. Kae mbok ban celun rene. Mbok ban. Oh iya. Ya ya. Kepati. Aku guyu sik. Amar Suti Sudanan walan nafsu Den Mas. Piye yayi? Menapa saestu mboten enten wanita sanes kejabi kula Den Mas? Oh, nek kuwi genah ya yayi. Panjenengan mboten ngapusi nggih. Iki toprakan lho. Pinepsu tapa prata tanah pieng siang ratri Pungkasane Den Mas. Heeh. Tresnane kula dumateng panjenengan sineksan bumi langit. Oh ngono yayi.